Kage jumeneng jajar saestu menika marang pun Kakang wong ayu Kartaji injih tulus saka penggalih aku kepingin mundhut garwa marang sliramu dadi prameswari ing kraton Pandan Sumirat. sanget bingah manah kula sinuwun wanita pundi ingkang boten bingah saged sesandingan kalian panjenengan dalem. Kuning nek rada pelo ora usah digeguyu ya. Mboten wong kula menika tresna kalian panjenengan kok sinuwun. Karang tanpa awer-awer. Adine wong kuning kuning ira kadya den purada pengen latihan palaran ya sing kuning adine dhewe tak lela dang sare yo ning pangkon mami dhuwur mu manuk abang netra nipun Yayi Putri kali Dewi aja nyucuk mata piteksa Yayi pan cucupen sarap sawane wong kuning karepe nagelis nendra dadi prameswari ning kraton Pandan Sumirat Yayi nimbok ratu monggo tak aturi lenggah ya ingsun tak lenggah
aduh bakal bungah seneng atine para kawula Pandhan Sumirat upama ngawuningani Ratu Gustine bisa sak pejagong marang wanodya kengindah Sulistya ing warna tuh musti kaning yen aku ora kelakon urip bebarengan marang sliramu wong ayu Kula pitados sinuwun. ayo Mbok Ratu Sekartaji Injih sinuwun. ing jagat iki ana wanodya kengindah Sulistya ing warni kajaba mung sliramu sinet-sinet jagat sak isine klebu kawula ing Pandhan Sumirat ora pati-pati aku ngundang jejering wanita kejaba mung Sekartaji putri saka Kedhi sapa iku Sekartaji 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 loh Sekartaji Nimbarati